Jenengku tansah ana ing dhuwur. Kabeh wong muji aku, nyebut aku pangarep-ngarep sekolah. Nanging kabeh kuwi owah, wiwit jenenge muncul pas ing sangisorku. Bocah-bocah, dina iki sekolah kita ketekan murid anyar. Tulung disambut sing becik ya. Halo kanca-kanca, jenengku Rapip, aku murid nyar ning kene. Rafif iki duwe nilai sing apik banget lho. Ora kalah karo Wulan. Lungguh yang beri bulan yo. Bocah-bocah, dina iki nilai ulangane bakal diumumke. Nilai matematika paling dhuwur ing kelas iki ya iku Wulan 97. Lan Rafif 100. Wulan, saiki kowe duwe saingan yo. Hah, saingan? Biasa wae sih. Mengko ya uga ngerti dhewe nasibe kaya apa. Hai Rafif, rajin temen lek sinau. Sok rajin temen sih kowe Pip. Ngomong ae, puas jumuk posisine wong. Bowi, eling kowe iki ra enak apa-apane. Kowe iki wis culun, sok pinter meneh. Iso nyekel ora? Culun men to Iki sepatuku goblok. Luwih becik kowe aja dadi cah pinter. Maksudmu piye? Nek kowe ora pengin duwe masalah karo Wulan, luwih becik ngalah wae. Gak bakal. Dek duduk sapa-sapa, aku ora peduli. Pak, Bu, menawi wekdal gesang kula mboten dangu. Mugi kersa ngelingi setunggal perkawis. Kula tansah nyobi dadosaken panjenengan sedaya bangga. Matur nuwun sanget dumateng katresnan ingkang boten nate telas. Lho, kok Rafif ora mlebu? Ayu, kowe ngerti Rafif menyang endi? Mau krungu-krungu dheweke digawa menyang rumah sakit. Hah? Rumah sakit? Wulan, Rapi wis ora ono. Aku ora ngerti, Viv. Aku ora ngerti yen kowe urip karo jantung sing lara. Jantung sing wis kesel. Malah sadurunge aku ngarani kowe. Kowe lunga. Sadurunge aku sempet jaluk ngapura. Dino iki aku lagi ngerti. Kowe ora pantes nampa kabeh kuwi. Sepurane ya, Rafif, kanggo kabeh tatu sing tak gawe.